Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu engko diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Nah masuk ini. Wis aku kan kok duitmu engko aku lho. Ngapa? Geser. Bendera teruskan yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Ngapunten. Lucu lho lah kowe tak. Pangapunten. Tak untali orang-orang kaget. Tuh, mati. Pemondo kaget. Kene orang-orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Di. Urung-urung. Arep tok nggo mancing ora? Selendang. Lanjute. Kok mengip siji? Lah Rasido mau guyu Selendang. Berarti lanjute, baris lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Selendang kuning Kang Sangking. kang saking wukir Suara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning Apa meneh? kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. mergane. Kenapa nih? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya? Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti me dijak munggah. Lah iki supire endi, Pak? Aku ra ono aku medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane sopire nangis. Ya ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange ya ora tau ning mall. Ra, tekan. Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora Kekinian tau. milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe ewu njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh wisan. Nang mall entek atusan ewu njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000 nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, Apa? tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah, gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Yo. Anggung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ora sudi. Ben ngetril ngene iki lho. Ya Gayeng ora. yo.
Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iya. Iso munggah ngene Maneman pitku. Pit luar negeri mengko boncengke Tatin. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Kaisa. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe Ben. nek ngepit ilang Terus nase. Terus yo. Terus no sesi demak. Streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku sekaya kae nek graji ora goro nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget. Ra krungu aku kuping luar tak curek isik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Nak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, Rena ya sah. Oh sing iki. Nah. Walk money. Yo. Urip ana kutha gede kowe tak tukoke isine
munggah kilancarane Mas. Mas anggur dangdut. Awas. Terima kasih. Raden Lestari Handayono. Handayani. Ul. Heh. Pon dereng.